terus kadul nebar cahya barang nduk umi aku kangen karo jineman Sarkara nduk ayo diaturake heeh iya waranggana sing duwe swara emas yen nggo alusan ngono pancen ya kepenak dijumbuhke ayo iki diaturake marang anu karo Buminten ya Truk ayo mula gandengi awake dhewe Metruk Bagong neng daleme piyai seni mula ya ngaturake sing selaras wah iya iya tur lek nembang sing ati-ati golek nganti ane klerune ndak engko Buminten ndak mencep ha iya ora kok ya selalu mendampingi dan memberi motivasi kepada generasi ya coba kaya apa Sarkara Kejawi kula aturaken dumateng Buminten ugi kula aturaken dumateng Bapak Sunarjo sumrambahipun para pinisepuh ing tasih keparawungon lan ugi dumateng para pepunden seniman khususipun pedalangan ing wewengkon mriki heeh Pak Yono ya karo ramane Mbak Dite Suwargi iki walah temenanan Piyai Letresno karo generasi hebat Tru Mbah Toto Atmaja aku mbiyen nyuwun balungan ya kuwi babatan Jawa langsung diseratke tulisan tangan oh iya ning Bale Agung langsung dadi 2 lembar iya kaya ngono kuwi Tresna karo generasi ngono kuwi ugi kula aturaken dumateng iki mau mak klebat aku ngerti ya kuwi dalang sing lagi naik daun lagi viral Mas Anggit Mas Anggit laras Praguto ayo Prabowo oh iya Prabowo wah dan iya apik sok tanggal 7 dhek mayang hari jadi Karanganyar karo hari wayang jos ya tansah mesemak guyu
Kantawana. Meneng mangan lho ora. Iya iya. Gandarum cepaka mulya sayekti ingkang karya matur sembah nuwun Mbak Umi Hafifah, penghuni wis marangkung kentingan Jebres Surakarta. Wah iya, wis. Saiki genti mboke. Nah, karo nggih kangen-kangenan Bu Kesi, sampeyan biyen nate diparingi kado karo Mbah Sukron Suwanda nalika anakmu mbarep lair, ya kuwi langgam nggir putraku. Nah, iki. Mumpung sih pelok barang. Ah iya, coba kaya apa? Komplit sak bawane ya eman-eman iki karya hebat tur ya mirasa lek ora ditampilke Truk. Ha iya, ya wis kekudang aku to panyuwunku iki muga-muga Pak Narjo karo Buminten saya tresna karo ngger putra-putrane kabeh. Ha iya, coba. Monggo sinomipun. Dandang kula ding lali aku. Ya. Sigit to? Ora. Mas, gelar Sigit tegese ganteng ngono lho. Oh, tak kira jenenge Sigit ora. Kompleng amut raimu ora kemeruh. Gelar Pamayang iki salah satu anakku sing apa ki prejengane iki jan jebles karo mboke. Ha iya, sak kulit-kulite padha. Ha iya, sak nglulupe barang. Ha iya padha. Meno, yo. Kisah nyata nalika Mbah Sukron karo Mbah Suci Katiningsih tindak ning Solo, ndelalah aku karo Bu Kesi pas mangkat tanggapan. Heeh. Nggih, aku jaman sik Livina kae. Jaman sik abu-abu kae. Heeh. Terus mangkat alon-alon iki rodo mubeng ngono terus si gelar kuwi brabak terus brebes karo nyawang rodo sing mubeng kuwi mau. Mula nyawang ibu nganti kompleyang rate go yen ditinggalake. Ngono kuwi. Duh angger bocah ndelok langsung ya sik nyetel YouTube lho. Sapa? Mburi kelir lho buanter kean. Ayo. Wis penak iki timbang mau dangdut e. Oh iya, apik iki. Lunga sewengi ya tanggapan kuwi. Ya, terus natapi kewajiban
Muwun iki apa, Tru? Muwun iki nangis. Muwun iki nangis. Heeh. Muwun iki ora sing nggih adus kae. Kae sabun. Aduh men to, Mas. Apa sing ora ucapan terima kasih kae? Kae matur nuwun, beda. Bah. Angel men ya bahasa Jawa. Angel rasa digarap. Kok dupak kowe sodok nglosor ora takon tenanan kok iki ora. Monggo Bu Kesi. Yo. Sesuk ibu mundhut jajan. Sesuk ibu mundhut jajan. Mangko bengi gelar bubuk lan budhe dwi. Budhe Dwi tegese Budhe Dwi Kurniawati garwane Kang Mas Kangko. Mas Anom Dwija Kangko sing biyen ya nate didhawuhi karo Pak Sunarjo metro ana kene. Biyen jambune saiki isine. Ngono kuwi kena. Mula yen pas Mas Kangko kuwi prei gelar titip nerono mergo biyen rung duwe asisten rumah tangga pembantu ring duwe. Lah iya dititip-titipke yen Mas Kangko tanggapan Titipne nggene Mbak Peni. sapa neh kuwi? Adike Bu Kesi. Bojone Idut. Sapa neh Idul? Kuwi goblok men to, Rek. Idut ki bojone Bu Peni, dosen karawitan isi Surakarta. Oh, Ngono kuwi to? Idut. ha iya. Ngono kuwi. Elok. Kuwi ponakane Om Sar. Sar sapa neh kuwi ora? Bu Sarwarung Swargi. Wudu ngawut e ora. Engko tak jelasne engko ben dintekne Bu Kesi. Terus Angger ibu mangkat ber ngono. Supire wis Pak Rohadi. Urung sing Mas Kembung biyen jaman semono. Oh iya lelakon ya kaya ngono. Nggih, saiki bocah wis kelas 5 wis rekake wingi ya syuting sinetron ning Yogyakarta. Wah, iya, dadi dalang cilik. Nggih. Terus iki arepe melu lomba neh, lomba ndongeng anak. Critakake ya kuwi Nyi Karang babat Karanganyar. Waduh, luar biasa. Biasa wae. Anak tak lem kok malah. Ya akeh bocah sing diprestasi ngono ya akeh kok ya ora. Lek Brahma wo tenan. Wis nesu kaya apa anggere ngerti kepala ayam. Wis mesa-mesem. Ayo, Rambu iki anggere pokoke enek susu ultra. Wah, sing cilik kae. Wis, dhek wis plengah-plengeh. Ayo. Iya, beda-beda ya. Beda-beda. Ya Bu, Mang Hayati iki lagu karyane Mbah Supron kado kanggo laire si gelar Pamayang. Nggih. Anakku sing bagus dhewe nang semake ternyang masake yah yen sibahmu
mirasa tenan Truk. Ha iya krasa banget. Mula ya iman-iman ya Bu Kesi wis pirang taun ra metu iki Bu Kesi wisan. Ayo. Ayo, kan. Dalem-dalem Malah jagungan dhewe malah. Jak jagongan tutik. Ayo. Padahal dek ibar dirasani lho Bu Kesi. Lah iya malah ndulut micet. Wah, sak omong kok. Ayo. Aja berdiri cah loro. Ayo, iki pamundhut saka Bapak Kapten Sunardi. Ayo. Cah loro. Nah, ya, cacak iki. Mangga dipun aturaken Medyun Ngawi. Dados. Anake Pak tukiran bakal pecel ana ing pinggir perapatan. Medyun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke yen sampan semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ora katokan Itu kuda lumping, lompat-lompatan. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang foto
Terima kasih Mbak Dian Munasira karo Mbak Tri Hastuti Retnawati. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten pamundhut ingkang boten saged dipun aturaken. Becik menika kedah mawi alat musik selain gamelan menapa dene kanca-kanca dereng garap nyuwun pangapunten. Mliginipun dumateng Bapak Sunarjo sekalian Ibu Minten. Kesagetan kula nginembe kados mekaten menika jarakan isih sinau ya, Truk. Nggih. Dene wonten cecer, wonten cewetipun, wonten kirangipun nyuwun gunge samudra pangaksami. Nggih.